Mas. Iya Mas, Randri Herkis Mas. Ngerosok Mas. Dol tanggapan lur-lur. Sesuk jaranan yo neng Blitar Selatan. Speke selikuran 8, 18, 8. Monitor panggung AD aktif ana SR SR Setfield gawe AD pasif iki ana Mas Bisri muni jambiro Mas ya ini kok toto Mas sing gedhe wis cukup. Mas gedhe sing gedhe wis cukup. Wah, oh ya wis. Kelur. Kok enggak enak aku enggak nih. Ya wis loro no. Dengarmu pro. Ora aku enggak gedhe kabeh kok. Lepokno pisan kok et. Ngopo? Kuwi kabel e. Sakmu gedine kok. Ora iso. Harki sepek lur, bekel lur. Yo sedeng ngono lah. Tiket tenan cercet. Wis ngene iki. Tito do mira. Mixer gawe M32 R. Floor monitor AD Flag 15A. Jah, tenggap gatel iki. Eh. Wis apik ngono yo an. Mas apa rambutan? Calendure sapmu, bis ra ngedukne neh. Kabel. Cuh, kadung tak otong-otong rene malah genti. Ya, krek. Wis. Cagakmu dawa pira kabeh ning kene? Cagak dawa kabeh. Ngono gak muni siji. Kamu. Oh. Oke, lur. Eh kabel induk ndi? Kabel induk. Langgo jens. Wah, digowo nganu, Ding. Oh iya. Sak panele berarti. Ho, Bu. Tak takokane bocah e. Oke, Lur, sik mandek sik ampe tak telepon. Yo, Mas, panggul, Mas. Panggul. Kuli panggul, Mas. Sonmu iso ra turu joglangan. Iki panggah pinter. Kancaku roso son panggul panggul Trenggalek kata foto ini lali yuk kata-kata luwe Mas luwe Mas mareknya saya Mas gek sarapan sek tak si tongkas. Oke gen oke gen. DJ andalan.
69 Ojek Perform Fasco Sengok Bintang. All alone, since I just